aku tak nasi sik ya. Iya. Tak kandani to. Sing kene lho madrasah ning bulan ini. Ini siapa? Ini culun iku ta? Lah iya culun kok iso ngono. Ayo langkah ayo. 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 Wis. Oh, kita arek semua anak. Kapan? Lah mau lah awakmu ngono aku. Kapan toh? Mau pas aku mlaku. Kayak nopo? Ah? Enggak, kapan? Masa bapak ngono barang? Ame kok aja ngono to kok. Wis saya balik. Caca wis mirip kok burung ya. Mau lapo kok rame-rame? Rolong boleh Devi kok tak bolak-balane. Yalah arek ngono ku wanine sak circle. Ayo melok aku nang Oke. Ya ayo. Boleh Devi. Salah balik kepiwan ya, balik tau dari parent aku. Ya ayo. Caca isih senggara kok. Alah awakmu wanine nggawa bola kok. Lah awakmu yo ini kok lananganmu ae kok. Alah mbok ngono ae kok. Wis damai wis koncone dhewe sing ngakur. Ya wis sepurane ya. Ya wis padha-padha.